Nama suami sampean siapa? Turah. Nama lengkapnya? Turah Mawon. Jeraku tak kayak kue lumrah hodas. Wong dewek uripe ya nang dhuwur lemahe juragan Darso. Ya apa karepe kae sing gawe aturan no, pan motong pira. Bojone kon piwen? Waras. Waras kan. Malah saniki tambah seneng. Dijanjeni badhe diparingi listrik, badhe diparingi toya bersih wonten napa. Tapi ngantos sepriki mboten wonten jebabule padane. Iku pripun iku, Pak? Duit sing yang sampean ke mau oleh, kue duduk pecingan cuma-cuma sekadar so. Duduk, apa maning sodako, apa infake darso, hah? Kue duit mau, kue duit bagian sampean kabeh, sebabe sampean kabeh nyambet gawe. Dadi kue upai. Ngomong mari pakel, mulai saiki ora sang ngirim apa-apa maning-maning kampung tirang. Tindek kabeh. Jaga sing temenanan kampung kiye. Bakale panana rut gedean.